kaya kadurakan. Manungsa samya ngombe banyu lali nokop samudra angkara. Tebek panembak anane mung congkrak berbondo suloyo mingerke bate. Swasana Kisra angosik telenging atos sang panenggak Pandhawa Arya Sena. Sing setia monggo mupuhita marang panjenengane Resi Drona gegaran santosaning rasa nggon mupitaya sakutuhe kelawan piwulang-piwulang Resi Kumbayana yektiku bakal kadhekake kandeling kapitayanmu satemah bisa kasembaten apa ingkang mbok gayuh kula. Aku ngaturake panuwun kang tanpa umpama. Anane aku meguru kelawan Bapa Drona tumrapaku. Ilmu ingkang mupangatiku yen to bisa jalari weruh marang kaagunganing Kang Maha Wikat. Jalari sumurup menyang sampurnaning Kang Maha Kuwasa. Samu barang apa wae ya ngelmu kaya mengkono mawe keng kadhekake menungsa tansah caket kelawan kang nitahake. Iya iya Kang. Rahayu aja kekurangan samu barang aja nganti karibetan nalika uripmu ning alam donya gampang. Ora liya merga saka kawruh lan ngelmu kang diajam besok ning alam belahan uga padang dalane kang iku seranane aku kudu mawas diri niti priksa kahananku mawas diri kanthi tumemen kandhes ing rasa matrenya
ingkang anjalari anak kulanang saiki bisa rumangsa saka pangrasaku ya mung bapa Guru Drona ingkang bisa nuntun lakuku. Suksmo sinuksmo ya winah yang sepi sinimpen kelenging kapu pambukaning warono saking mayap liyebing aluyu talen saking liyep liyebing aluyu pindho pesating supeno sumo suping rasa jati Iya kaki tekad munggun mungangkah kawruh kasampurnan ora luput ceriku kawruh sejati nanging yektine ora gampang kelakone awit ingkang denarani sampurna iku yekti wong kang wis kalis saka Allah tak baleni sepisan maneh menungso kena diarani sampurna iku menawa wis kalis saka Allah ya mergo sranane kudu kalis saka Allah iku ingkang dadi pepenginanku satemah nyurung gregeting sedhat jagat iki ora tentrem ngendi di papan mung tansah kisro mergo padha ngedohi pemadang mulaku bakal miwiti saka awakku dhewe srana ulah kasampurnan kanthi meguru Bapa Drona ing dekat bisuwa nuduhke dalaning kasampurnan supaya uripku mengko teges tumrap jagat sak isine manganjur lakune angin guntur agraning Arko Kuro Kurnito Kagiri-giri setya wis gawang-gawang tak waca jroning pramana jati sira bakal kasembadan kula kemawon mangawur-awur
Prayetno semurire ikwang balik titiyoni kontoyoni tong lisonya purnama siti kilar kilar smeti tengah ngelatar ong ngilang lintang bimo seti ong sampun boten badhe kekilapan punintuk telung sasi niki sampeyan tansah ngabdi dhateng guru dika Begawan Kumbayana syukur mangayu bagya lamun ta Bathara Ismaya kaki Semar Jangkung laku kowe nggih kula rujuk najan mbah sampeyan Begawan Abiyasa nika wong pinter nanging wong meguru niku mung manut tanceping ati lan manteping rasa. Nek dina niki sampean lagi percaya kali guru dika Begawan Kumbayana nggih mboten salah. Ancasing setyaku rek ning nyatane kahanan negara iki mung tansah horeg. Jomplang panguripaning wong cilik lawan wong gedhe. Olah pekerti ning cipta rasa padha ora nganggo dasar kautaman anane mung padha milik gendong lali. Mula aku kepengin miwiti golek banyu bening saka awakku dhewe. Mboten klentu. Nek mboten diwiwiti saking awake dhewe lajeng sinten? Pancen nek kula rasa-rasa negara niki remuk bubuk dadi rempon. Jomplang trajune ngadil lakune ngukum pun menceng saka adek-adek banjinde bansiladan mula akeh sing padha dadi korban rusak ing pengadilan mongko jejeg lan dayaning negari niku yekti gumantung jejeg bakuing hukum sarta kinarya pikukuh jejeg ing adil emane sipat durjana sakmangke sampun manjing wonten sakpirangan gedhe punggawa negari ingkang kejibat jejegake adiling hukum. Mila mboten aneh wong biyen tau ndongeng unine rurah pangreng ukara karana tanpa palupi. Wis arang-arang wong bisa dadi tuladha rek kautaman. Kukume kaya kukum sato kewan. Sapa sing ngrasa nggih niku sing menang. Mula sakniki niki entene dhuwur mriku rame-rame sing ana ngisor mung ngenteni besok kapan padhangi. Negara niki pun layu. Pernatane pun remuk rempu merga ucaping saperangan gedhe pengarep boten kenek digugu. Derenging karep mung padha nuruti nafsu mula nginger pernatan sing baku. Nyolong bondo negara pun dianggep boten saru. Nek konangan dihukum 15 taun lagek 3 minggu pun metu mergo enten jeksa negara sing cangkeme kaya asu. Mila nek sampean golek kawruh kasampurnan kula rujuk kula condong kula mathuk kula bombong. Salah siji ben enten sing gawa negara niki tumuju dateng bebener lan adil, Gus. Mare kabeh prayitno. Oh, ambale. Oh,
sampeyan mboten krasa. Sampeyan dadi bapa paman kula. Negara niki angok-angok bebaya merga saka pokale Bapa Drona. Nanging kene menapa dika paman Arya namung kendelan kewul. Aduh nggih nyawa Gusti kula. Pepat Yagung Pangaksama Paduka nggih anak Prabu Estanipun malih-malih menapa. Kula badhe meratitisaken lampah ngemuti bilih. Nembe tigang candra kalenggan mangke Raden Bratasena Purwita dhateng Kakang Drona. Niku pun suwe. Napa sampeyan kepengin ngenteni Ngastina Rubuh? Samukawis ego pertikel sewu cara badhe kula tindakaken ingkang baken. Raden Bratasena saged nyingkir saking bumi Sukalima. Niku sing kula jaluk. Syukur mangayu bagya sekedhik jumrung yen to Bapa Guru Drona tega kelawan patine adhi kula lanang. Sokolimo, pancerabak aning Brahmana limangkung ingkang eling-eling panditan ing wegek mumpuni agal miwah lembat mila tatana momokan kathah para santrik manguyu jejanggan ingkang samya hambapa mringsang Guru Drona. Mangu-mangu gong mangarang yasira begawan Kumbayana. Dan ingkang putra kakung nggih Bambang Haswata mengke wis mbuwe ngayun. Warsa kejeping tekad. Labet panyuwunira risang. Siswa kinasih nggih Raden Sena. Ingkang anggung kepingin lan kumacela anggilet mring kawruh kasampurnan. Panawang nitrodo kang tinuju kapantuk urut cakrawala dumi mulat lampahi sang Rekyana Patih Arya Suman Hadya Mesem jroning Mardaya Begawan Kumbayana sigra sinambra mulat madu. Kau tak pernah
Sinabeta nyiloduni mbok menawa sawangku titi mangsa iki ganggu marang kamardikaning rasa. Iya ya, Di. Ora dadi boyong apa malah kapara. Aku kepengin nembani rasa kapengku lawan sira Yayi Patih. Kakang nggih. Ini ya Kakang Mrempan. Sayektine waleh-waleh apa reh ning pusawetara lama Kakang Duna ora panglenggah ana ing pura Ngastina. Jebul bareng tinaliti kanthi permati Kakang Kumbayana banget nggonmu gula wentah lawan panenggak Pandhawa Raden Bratasena Kakang Pemban saka pangrasaku Kakang Pemban eling sakutuhe lamun to jejer guru najan gurune Pandhawa lan Kurawa nang sira Kakang Pemban uga lenggah minangka nayaka praja dadi paran para tuwa-tuwa ngganing para sata Kurawa pantes tinuwa tuwa lan tinuwe tuwi rene nyatane Kakang Pemban saka lima lenggah ana bumi Ngastina najan ta saka lima iku ora kebawah keperintah dening sapa wae nanging sugenge Kakang Pemban iku uga kayoman dening ingkang sinuwun ke Prabu Joko Pitoro mulo aku nyuwun dawuh saka Kakang Pemban apa wigatine ing ngatasi mung mulang muruk lawan Raden Bratasena nganti lali jejering wajib ora netepi seba minangka pujangga kraton Rama dewaning sun Dijoni, iya kakang. Aku ngerti apa yang dadi lereking pengendikamu. Ingkang tumanduk marang pun kakang Sukolimo. Orang liya kahanane Bratasena nggone Purwita marang pun kakang. Iya iya. Sejatine maleh-maleh apa? Ingkang den udi dari kaki Bratasena iku babakan kawruh kasampurnane dumadi dadi ora gampang kelakone nggonku nuntun jiwane Bratasena tumuju marang sampurna iku
perkara kuwi garapane Kakang Kumbayana nanging tata gelar lair Kakang Penemban dinakwa dening wong akeh lamun to Kakang Penemban ngebotake Pandhawa katimbang Kurawa. Kakang Durna kudu eling Bratasena iku sapa. Najan to iku uga putra sesepuh paduka Kakang Penemban nanging sejatine iku klilip mungguing praja Ngastina. Mesgul penggali anak Angger Prabu Joko Pitono tumrap lelakon iki Kakang Kumbayana malah semune nampa duka saka ingkang sinuwun. Mula Kakang Penemban ora susah akeh gunem ingkang tanpa guna ingkang wigati. Patak wing titi mangsa iki aku mung dapur ngelikake karep Kakang Penemban Druna. Yen bisa sigeken pogoken teka semene syukur mangayu bagya ingkang sinuwun paring dawuh. Lamun to Kakang Penemban Druna bisa ngilangi klilip mau bakal saya gedhe bektine ingkang sinuwun Anggir Prabu Joko Pitono marang Kakang Penemban Sukolimo. Sang mawe gandrum sabarang katuh Juni apa kan yang tak rungokke kok rada kurang pertites pengendikamu. Aku ora mikir pertites apa ora nanging ya ngono kuwi kahanane. Aku dhisik mestine kang sinuwun lan kowe ngamarake kelawan lenggahe Raden Bratasena ning pertapan Sukalima. Iya, pancen mengono. Ora bakal tak selati. Merga yen ta iki mengko saya gedhe lan saya sentosa. Kawruh ingkang ginilut dening Raden Bratasena merga saka peparinge Kakang Druna. Padha wae negara Ngastina nguri-uri tumperingas. Ngingu tunggak kemadoh ora wurung yen Tandrebala bakal gateli. Ibarate geni lagi sak pelik gampang gone nyirep moro gagih pikiran penggalian pengendikan ingkang sinuwun. Ya ya yen aku didhawuhi mogok yen pangapura dina iki durung bisa nanging apa iki dadi pengendikan ingkang sinuwun Ngastina bakal tak tata dhisik rasaku dijem. Wiwit dina iki aku durung arep bali. Aku kepengin nyuwurupi pertikel apa ingkang bakal mbok tindakake srana sing kepiye ingkang bakal mbok tindakake. Murid nelongi kekuatane Pandhawa. Yen Kakang Druna ora bisa tegese jaba jroning Kakang Druna luwih abot menyang Pandhawa tinimbang menyang Kurawa. Thank you.
ingkang Gusti Dalem kasiling samirana jumurung ger isih klaten lan tuwajuh genung idep purwita marang pun bapa Isoko Lima Sena. Iya. Bapa Guru Trima. Ya kene sepune. Bapa Penemban isih tidho-tidho. Wis mantep rasaku lae batin wis gumala ya mong. Bapa Guru Drona ingkang tak percaya. Ngene ya, Ger. Sejatine apa sing mbok takokke wingi sore kae babakan kajatening urip lan kajatening pati. Tumrap kajatening urip pati kuwi ora ana tegese gesang kuwi langgeng. Ning kuwi yen to manut kajatene urip tak baleni sepisan maneh. Yen manut kajatene urip pati kuwi ora ana. Tegese urip iku langgeng. Liri iki. Ingkang den wastani pati mono mung oncating jatine urip ingkang ninggalake wadak utawa ragane. Mula tumrap wong-wong ingkang kuspana lan wis nguwasani babagan kawruh kasampurnaning urip yekti wis ora bakal jireh wedi getih lan ora jireh mati awit pati iku dadi pengarping gelem utawa purung ingkang tumuju marang bener wani mati iku pengarping wani. Mula orang nanti kecemplung, kedung, kebingungan. Ngadhang ana jroning peperangan lan ana ngendi wae. Wong ingkang wis weruh marang kajatening pati lan kajatening urip mesti ora bakal duwe rasa wedi. Wah, iya. Banjur sambunge kelawan kawruh. Sastra Jendra ayuning ngrakepi. Sastra Jendra Hayuningrat iku tetungguling piwulang ingkang gawe tentreming jagat. Jagat gedhe ya bebrayane menungsa, lan jagat cilik jagat kapribaden. Sinebut kasampurnan mengku werdi yen to ditonton saka jagat gedhe. Uripe jagat iki mung ayem rukun, wong-wonge padha seneng nindakake pakarti utama. Keplok jumbuh karo kepalane sing gawe jagat. Iya. Dene yang tinonton saka jagat cilik utawa jagat pribadi sing diarani urip sampurna iku menawa uripe pribadi uga tansah ayem tentrem adoh saka rasa lasumelang adoh saka rasa gething keburu sengit menyang sapa wae wekasane uripe bisa bali marang mula mulanira nyap langling kalayan aklar pandamun cerdinon lelekonan suram sorotitan padang kasalan pacarin purnamin kegono. Pengendi kamu kang mengkuno saya nyuruh gregeting rasaku kepingin ninggal weruh endi jati ning karo kasampurnan iku abot orang gre menungso bisa nglakoni yang dituku nganggo nyawaku bakal tak wujuti supaya aku bisa weruh jati ning karo kasampurnan. Kowe dhisik munggah menyang gunung reksa muka golek ana kayu gong susuwe nganti
kanggon pepati menungso mleburono bali mung karyaren. Bisa tak jagake Brata sing teko pati, wah pancen kowe wong megik, wong pinter Kakang Prembang. Sumaring bakas koro auto nenggih menikah wangane gunung reksa muka mindeng pamawase panenggak pandorisan Aryasena gereng mongko panggu kain kuanen denobra abrik kang wanaga andung kiri kang selo mencelat rungkat suoka barubo alasa. Oh.
Priyakso Soro Maruto Awono Bono Margono Weh, ana menungso salah gawe. Kowe sapa mumpung durung mlebu tengkung? Kowe sapa? Aku Kratasena. Kratasena kowe sapa? Ingkang bawreksa alas. Dedya Rukmuka. Aku adine Rukmakala Eskar. Apa sing kok golek iki? Kayu kum susu angin. Apa? Kayu kum susu angin. Ora patek cetha. Sing rodok seru. Kayu kum susu angin. Nah ngono. Aku krungu gek iki. Nek kayu lotrek enek. Penek nggo nglairke bayi nek angel. Kayu lotrek. Kayu apa mau? Kayu gong susu angin. Wah. Mokal. Kayu timau angel golek-golek angin. Kayu gong susu angin kok goleki. Wah. Neng iki petuk wong sing demenake wah. Kira-kira 15 taun kepungkur aku ya tau petuk wong sing pawakane ngene iki. Kulite lek mrusuh. Kulite lek ora diapak-apake. Genane wong irit. Wah, itu nek dipangan mesti nyunyur. Beneran rada luwe. Pangane. Mulih ya ngapa udan-udan. Ayo dipangan kene. Ayo gong susu angin ora ana sing ana aku karo adikku. Ayo baliyo ora suci. Bakal memalang setiaku rambi kata totok jas bohong jaklas enggan bel. Oh,
Ganjar saben dino rekang Golaksono paring dono Mas tulah mas, sumurupo kaki senoyek ini, para seksor mukoruk mokolo tumati soko kemayan ulun yang ngarupo. Kaki petoro dayaku ngaturake pasak, yoyek kaki ulun terima. Saya tinengkan siro upoyo, kayu gung susu ngangin anut pitutui gurumu jati begawan drumu. Yang topan cedewa bayu sungguh ingin didunungi orang susah tatak nganggu tido-tido dirgomo songgurungi moro kaki tuduh lo iku kabeh sanepo sanepaning laku ngonirung gilet kasampurnan yaitine kayu gung iku ragani menungso ingkang isih kedunungan sang urip ulun baleni sepisan maneh kayu gong iku raga ingkang isih kedunungan sang urip ingkang dadi lebu tuning napas lan lupus napas iku angin ingkang mlebu nalika ambegan wondene lupus iku angin nalika metu saka ing grana iya ingkang kudu disurasa yaiku karepe golek urip nganti kecekel nyumrupi urip iku sangkane urip darmane urip lan menyang endi parane urip iya ngerti sangkane urip teges weruh marang kang gawe urip nindakake dharma marang sak pepadaning urip dharma menyang sepadaning urip kuwi kepiye dharma menyang sing gawe urip panembah nang yen to dharma marang sak pepadaning urip iku wujute tresna miwah asih tresna marang bangsa tresna marang tangga teparo lan liya liyane wondene tresna marang uripe dhewe itu ingkang kudu dadi jati iku dadi dalan pangreh yaiku pangreh hawa nafsu lamun uripe wis mengkono saya tibakal ambak bar karahayun kaki seno mancur laku ning angin guntur agrane arga guru-guru nita kagiri-giri horek bumi prakempito blok rasaku dina aku nopo daramu kaki pedoro bayi iya kaki ulun cangkung soko ing kadewatan terus nunggungi depur itu begawan kumboyon keponakanku Brata sing isih urip kepo
Sena Teguh Yuwono isih sugeng apalipun. Adung Lengkong Indo Kiswolukar Opo Guru Durna jebul dawuhmu mawujudake cangkriman ning laku gun kungi depurwita kaya kasampurnaning dumadi. Iya iya nggih. Syukur yen to kowe tangkap. Aku ketemu Dewa Bayu. Sejati nek kayu gong susu ing angin ora ana liya awakku dhewe. Muridmu Bratasena ingkang dadi punjering napas lan upus. Dadi srana nggonku menengake ciptaning rasa jati. Sesuaku ora tak weni sego nanti tak weni gabah. Arti kapake gabah mau gumantung. Seso-seso putra seswa ingkang tanggap pangidhepe. Wis lulus pendadaran ingkang tataran kapisan nanging aja mesem guyu. Jangkahmu bakal soyabot ibaratnya wong munggah gunung. Pengkali sak sengkrean nang soyabot. Bakal tak anggepi tekan nanti lakune. Jeguro segoro Minangkabu. Orang so orang sudah lentuh bisa. Gowo Banyu Suci Perwito Sari. Yo terto di Mahning Suci. Iku wahanane wahyu kasampurnaning dumadi. Sira bakal kasembadan nggih. Yeah.
Mas. Kalau ngrungokke dangdut. Wah, pasar malam gayeng tenan. Iya. Ki nek ora benane abahe sarep ora bakal enek kahanan kaya ngene. Iya. Elok tenan. Sing penting nek teko aja neko-neko. Aja lena, aja nakal. Iya. Kabeh kuwi ngunduh wae pakati becik ketitik Allah ketemu. Nelok tenan. Sesantine ora uwah wit biyen. Tegese piyayi sing konsekuen iki ya ngono kuwi. Nelok tenan. Aja lena, aja neko-neko, aja nakal iki ora keri. Iya. Panjang sih marak ke wong bubrah ini nek neko-neko, nek leno, karo nek nakal. Angger kuwi disingkiri, jane wong urip ki penak kono. Mbah dalango, mbah penabuwa. Ki nek ora nakal. Mesti uripe tentrem. Duwe-duwe ya ora kalong, mesti utuh. Kuwi nek ora neko-neko, ora leno, karo ora nak. Nek nakal ya padha ae. Matur sembah nuwun. Pengajian akbar lan hari ulang tahun kaping 29 Pondok Pesantren Nurul Huda. Matur nuwun. Ing tanggal 29 November 2014 iki no dirawuhi para penggede-penggede, para ulama lan kabeh para santri-santrine menyang abai sarip. Wah, jangan aku kulino nganggo piranti iki. Kagungane gamelan wayang dengan Kiai Sarip. Aku kulino nganggo nek ana daerah Gondang, daerah Sragen. Iya. Pancen yo hebat tenan. Dasare ditulisi mula aku titen nangger aku mendalang ana daerah Sragen. Kelire ditulisi sing mbau reksa Ponpes Nurul Huda iki mesti kagungane abahe. Iya. Ning dhek ben yo tau ditulisi dijual. Ora. Ora. Yo apa? Bondo turah. Ora perkara turah ing bondo nanging weweh iki wujudake kewajiban. Iya. Penjenengane saben minggu iki mesti wayangan. Mesti peparing weweh dono rasa. Ingkang awujud gelar budaya apa wae. Wiwit saka Sabang tekan Papua. Kabeh kesenian, ya lengger, ya reok, ya jaipongan, ya wayang, kabeh diwetokake kanggo menghibur para warga masyarakat. Kaya ngono kuwi pantes tinulak lan sinudan sono. Sing baku sejatine ngene lho, nek wong urip kuwi tumrape wong Jawa. Kuwi kudu ngakoni nek awake dhewe iki tinitah dicithak karo Gusti Allah iki dadi wong Jawa. Iya. Jadi awake dhewe iki dudu wong Arab, dudu wong Timur Tengah, dudu wong India, dudu wong Pakistan sing urip ana Jawa, nanging awake dhewe iki wong Jawa yang beragama. Oh, dadi kudu dibedakke iya. Lah nek wong Arab gawa budayane dhewe Arab ya wis sakarepe dhewe. Kono wong kuwi budayane kono ning awake dhewe iki najan beragama Islam nanging awake dhewe tetep dicithak karo Gusti Allah dadi wong Jawa. Iya. Dadi wong Jawa kuwi ora prayoga nek nganti ninggalake jawane. Oh ngono. Pak, nek ngono aku ya manut. Mula aku ki tenan. Jawa tak rungkepi tenan kok. Ora kok mergo sandang panganku nyangik nglimbuk utawa dalang ora nanging apa-apa kabeh tinggalane leluhurku Jawa mesti tak openi tak uri-uri. Upamane. Lah enek to sawetara ustaz apa-apa jenenge sing nglarang keris dilarang ora kena. Monggo iki budaya tinggalane mbahmu biyen. Wong sak donya wae kagum. Lah saiki upamane kok keris dilarang kek luwe-luwe dalang kok ora entuk nganggo keris apa njaluk dudut rejojoke matamu.
Lah iya. Wong keris lho salah ya apa? Lah nek Gusti Allah ke keris lah kuwi bid'ah. Salah. Ora bener. Ning nek keris sebagai aksesoris budaya Jawa. Dan kalau mangsane kuwi ya duwe tuah, nanging ora dituhankan. Ora dijaluki apa-apa ya ora salah kono. Ah iya. Lah kok ora enak tuntunane, tuntunan dasmu kuwi. Apa-apa kok tuntunan. Wong niat awake dhewe iki dicithak dadi wong Jawa. Wayang ya wis ben, gamelan ya wis ben. Wong nyinden gelungan ya wis ben. Dadi nek nyindeni wayang ora kudu kudungan, ora enak sing ngutuke. Ben biyen kok sadurunge kuwi teko ning kene wae awake dhewe wis kono kuwi kok. Iya. Ya wis men sing baku aja padha koyok pinoyok. Cedo cinedo cacat cinacat jegal-jegalan sikut-sikutan. Iya. Kabeh mesti kudu nganggo budaya. Wah nek ngono wong urip nek nganggo budaya penak ya, Mak. Penak. Bengi iki benerane abahe Sarip luar biasa. Wah, najan mau diparingi udan sedelok ora dadi sabab nanging panjenengane tetep tawakal lan tetep percaya sak utuhe kelawan kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Ingkang wis kepareng paring kanikmatan pirang-pirang marang aku lan kowe kabeh. Iya. Nyatane uga diparingi terang lan iki lumaku kanthi rancak lan lancar. Iya. Sementara wektu aku kerawan utawa dirawi panjenengane putrane Abah Mas Joko lan dulure sedereke lan uga Mas Pinjal. Uga tetungguling pengrawit gondang. Rawuh ning nggonku aku dikalungi sampur karo panjenengane piyaine Sarip utawa abahe Sarip aku supaya ngoceh ana ing pondok pesantren Nurhuda iki no. Iya. Mula aku matur gunging panuwun ing tanpa upami aku ora wangsulan apa-apa kejobamu sendika ngestoke dawuh. Layange wae sak yaine ya ijik tak gawa. Nek ra ngandel tak wacane yo. Manghibur santri-santri lak wong cilik kersane seneng atine. Selamat sedaya lan kula mboten badhe paring menapa-menapa. Yakin panjenengan saged golek sangu dhewe. Menine ngono kuwi. Lah iya ngono kuwi kok tekno kok nang pondok kok arep golek duit. Ora ana. Seneng aku. Aku mbiyen ya tau ditimbali ana kidul kono kidul wetan kono kuwi. Aku mbiyen ya pas lara. Ning ora dadi apa. Iki tumplek-blek sing kepareng rawuh wiwit pejabat tingkat atas nganti tekan daerah lan para alim ulama lan para ustad pinunjul. Iya. Lan kae mau sono lomba pidato pirang-pirang. Elok iki krawitane ya sepel. Saka gondang. Amardi budaya dadi tedha. Saka gondang. Pimpinan elek supir. Kadang pedalangan ya komplit lan iki dirawi nane Mbak Kitsia Mersen saka Amerika Serikat karo benane Mas Wakiti Dwi Jomartono. Matur nuwun. Iki sing gebluduk iki swara apa, Nok? Dangdut. Ketoke Ndara Bratasena wis njegur segara. Alune gumuruh ae. Rumo kok ini. Aku rela walau diperkosa. Loh, rumo kok ini. Wah, nek ngomong-ngomong lagu badutan dangdutan orang kaya seragen komplite. Ing atase mung dinggo sekat-sekat antarane pidato siji lan sijine wae. Gendine wis werna-werna. Eneng jomplangan, eneng udang anak, eneng pentelasen. Werna-werna. Pancen yo kompak tenan. Sing mendang sore mau Pak Koyo. Pak Koyo. Arek
kaya iki sing nyimpiki, sing nyimpiki iki adine iki. Iki ya Pak Kaya ning kaya silin. Matur nuwun, matur nuwun. Indene sik tak tepungke wong petenge Raja Mak karo. Sinten ingkang saking mriki piyambak? Njewu, saking mriki. Cih. Dalem menik Bijangi. Nggih. Saking Tlatah Cemeng Sambung Majan. Oh, mriki mawon. Cih. Malih lele goreng. Sebelah sing pundi niku? Daerah niku lha endi, Mbak? Anggen kula pinggir Bengawan mriku. Oh, lho ketepe nggih. Mbak sinten? Dalem menik. Nah. Menik. Oh, Mbak menik. Sambung Majan nggih. Sampun promo. Sampun. Oh iya, sampun ku putra. Sampun. Nah, tegese wis ndoboli. Matur nuwun. Nah, setunggalipun oh iki Mbak anu rasa kenalke iki Mas. Dina petuk. Arep kudungan aku ora pangle iki. Wis pokoke sing turut Garut. Gawe ugo kae. Good. Lem gadung setunggalipun yang ngagem kocok tingan se tak iling-ilingnya ini koyone ya bisa ngendang ini siapa? Wala iya bisa ngendang terasa turuk turuk ayo gantos abu-abu. Gen derek tepang becange Bulimbu. Saking Bolong Banaran Klomben lumbah teng Solo nika napa? Ngajengi jenengan nika. Ya ampun iki. Kengetan, kengetan. Sing mangarani turuse dulure. Napa? Dulure Bu. Bu Mentir. Nggih. Mungkin aku menter kok kenal. Ibu sih nanti kok. Suwarni. Gih. Lajeng nun sewu. Ingkang kali ini kok kita sih warang gono kan? Gih. Lo kok lu aduh. Gih. Mending kok. Ayo turuk. Matur nuwun mangke nyumbang bawa gih. Oh sih. Imbang ono kak tersenanku. Wih wis lawas wih. Bu Sinten. Mbak Sinten. Sartini. Tunggalipun sopo yo saking gudang Kedung Gayam Kedung Rodo Kidul Mbak sinten Puji oh Mbak Puji luar biasa ya kene iki lho Pak angel iki golek sinden sakmene kerudukan kabeh niku malah islami perkara salate lowong urusan pribadi kita ora kaya nah nggih kawitane hebat ora tekake priayi luhur iki ora. Oh, monggo tindak mriki. Om Joko, turuk turuk. Om Joko kuwi. Aduh. Sampun kondur saking Singapura. Kemarin kan sudah ngendikane yo sing jahit tambi iki mesti Mas Parto Arjuna. Nah, iya Pak, dan terpilih menjadi RI 1. Selamat ya, Pak. Iya. Semoga Indonesia ke depan lebih baik. Amin. Wis sing maringi Mbak KCM pesen saka Mas Gamblang. Yang ning tulisane Mas Gamblang. Lukis yo dalang saka Jakarta.
Apa itu untuk melukis gawe wayang presiden wane zaman demokrasi ini? Apa-apa itu? Lah Mas Entus ke yo gawe presiden Obama kok. Presiden Bush ya ora apa-apa. Ora apa-apa, matur tidak dilecehkan itu enggak masalah. Karena itu simbol negara. Luar biasa. Aku jaluk lagu. Bendana remenanipun lak rock kok. Iya ning. Aku pengen tahu gledak. Pun pokoke remen-remen mawon. Derek mangayu bagyo, muga-muga pondok pesantren Nurul Huda santrine saya akeh lan tetep gone tuwajuh sinau lan besok dadi generasi-generasi penerus bangsa yang handal dan menjadi pemimpin-pemimpin yang amanah.